siluman perkutut. Pak Kasim iku oleh Sugih Mrewu wis watara ana patang taunan. Ning senajan Sugih priyayine grapyak semanak, kadhe isih ketambahan lumo lan seneng tetulung marang sapa wae. Yen ana sing butuh golek utangan, Pak Kasim karo bojone Bu Situn ora nate gelem diwenehi anakan barang. Mung wae senajan Sugih anak si jindil wae orang duwe anak pupon loro lanang jenenge Parto karo Parji, bocah kakang adi saka sedulure sing ana desa tangga kang saikine bocah lanang loro mau umure udakara selawenan taun unda-undi. Saben sore tangga teparo padha menyang omah gedhong magrong-magrong susun loro iku. Sak perlu golek hiburan ing layar gelas televisi. Malah TV warna kang gedene 17 inci mau diseleh ing ruang arep. Saengga sapa wae sing kepengin ndeleng TV ora kangelan. Turyen dina Minggu ngono kae, wiwit esuk utuk-utuk TV mau wis disetel. Nganti sore entek. Pokoke senajan Sugih, Pak Kasim iku lumane jan ora mekakat kae. Ning sajake wong-wong padesan mono durung ngerteni apa kang ndadekake Sugih Pak Kasim sak keluarga durung ana sing weruh. Sing diweruhi Pak Kasim iku dagang kain ing pasar Yendong pasaran pon karo kliwon. Ning yen dina paing lan wage bakulan bako. Dene saben dina legi Pak Kasim sak rimbit mesti lunga. Ning ora ana sing ngerti menyang endi lungane. Lah iki sing kala-kala dadi pitakonan. Sakjane mono saben dina legi lunga kuwi mung nyekar menyang ringin growong kang ana ing kali lanang pojok desa Kemlokosari. Ringin growong kang ditekani iku kang mula menehi sarana pesugihan marang Pak Kasim karo Yusitun. Mula bukane Pak Kasim oleh pesugihan. Dek patang taunan kepungkur Kasim iku pegaweane dadi tukang ngarit ing omahe juragan sapi Pak Abdullah. Nalika semono oleh ngarit ing cedake ringin growong mau. Dilalah kersaning Allah, Kasim meruhi manuk kutut sing anggune ulem lan narik atine Kasim. Tanpa petungan, Kasim ninggal arit lan keranjange. Kasim kepengin nyekel manuk kutut mau. Karepe mono arep didol menyang juragane. Awit kejaba dadi juragan sapi kawentar, Pak Abdullah uga karem ngingu kutut. Mula Kasim kang wis lali karo keranjang lan sukete mau terus nguber menyang ngendi wae parane kutut kang diinceriku. Oleh nguber-uber nganti kesel ning manuk durung kecekel. Kasim kang wis loyo mau njur ndeprok ing ngisor wit ringin gedhe kang growong iku. Awake disendhekake, mripate piur-piur lan sak wenaing suwe keturon. Mas Kasim tangi. Bareng ngelekake mripat, lah kok ana wanita ayu kang gugah-gugah. Sopo? Kasim durung nate kenal. Kasim sepisan maneh ngucek-ucek mripate. Wanita sing ayu mau tansaya ayu lan merakati. Bareng mripat lanange wis pono kanggo ndeleng. Kowe sapa?
Takone Kasim kepingin ngerti. Wanita ayu mau mes manis kang marakake Kasim tido-tido. Aku Diah Arianti, saure wanita iku. Kasim ngiling-ngiling, rumangsane durung kenal lan durung nate krungu jeneng kang Indah mau. Omahmu ngendi? Aku kok durung nate weruh lan durung nate tepung. Omahku kene wae, malahan aku wis kesel sampeyan oya-oya. Kapan? Mentas siki mau, mosok ora kelingan. Wanita iku njajaki. Kasim meneng, ngiling-ngiling, kapan aku ngoyak-oyak? Batine kebak pitakonan. Banjur wanita kang aku jeneng Diah Arianti iku cerita ngetuprus yen sejatine dheweke iku malikane manuk kutut sing dioyak-oyak Kasim. Kasim legek. Kasim ngerti yen wanita iku sak bangsane jim, setan utawa pri prayangan. Ning ati lanange tetep kondo yen Diah iku ayu lan merakati. Senajan ing suwalike imane kondo yen wanita iku bangsa alus, Diah uga kondo yen saguh dadi kanca uripe Kasim. Sauger Kasim ing saben dina legi mara menyang omahe ing ringin growong iku sak perlu ngladeni panjaluke Diah Arianti minangka wanita kang kangen karo kekepane pria sak lumrah. Priye mas, saguh apa ora? Takone Diah. Kasim meneng nimbang-nimbang. Jur aku tok wenehi apa? Kasim genti takon. Kepengen sugih tak bantu. Waton sampeyan ora lali karo aku ing saben dina legi nyekar ing omahku lan menehi panjalukku. Akhire Kasim mantuk. Ora let suwe Diah Arianti wis malih dadi manuk kutut kang lulut karo Kasim. Manuk mau digawa mulih lan diseleh kurungan elek. Kurungan lungsuran sing ora bejaji. Tengah wengi bojone kang wis angler mau dikandani. Mula bukane manuk kutut iku sakwat situn wedi lan kaget kepati. Ning akhire bareng Kasim kondo yen wong loro mau bakal sugih sarana anane manuk siluman iku. Situn bisa nampa lan ikhlas. Senajan saben dina legi bojone kudu nglagati karepe Diah Arianti kang bakal menehi pesugihan iku. Ya wis ben to Kang, aku rila. Sing penting bisa urip penak, ora mung terus-terusan sambat lan buruh ngalor ngidul ora ana asile babar pisan. Kandane situn sareh lan sajak lega atine. Mula kaya kang wis kelakon patang taun iku. Saben dina legi Pak Kasim apel ing ringin growong. Sak perlu menehi wajib marang bojo enome yaiku Diah Arianti kang malih dadi manuk kutut siluman iku. Kajaba iku manuk kutut kang manggon ing kurungan kang apik Endah Edipeni iku yen saben dina legi uga murca saka kurungane bali menyang ringin growong mau sak perlu andon katresnan karo Kasim. Kanti pesugihan kutut siluman mau saikine Parto lan Parji wis bisa nunggang pit motor dhewe-dhewe. Bocah loro mau wis ditukokake Yamaha Alfa Grace. Senajan bocah lanang loro-lorone padha kalungan lan nganggo gelang emas kabeh. Ning ya kuwi saisine keluargane Pak Kasim tetep ora ana sing sumbung, ora ana sing kemlungkung. Kabeh semanak sanak pupone pisan. Pak Kasim karo Yusitun yen lelungan wis nggawa mobil dhewe.
mobil Suzuki Carry mau disupiri dhewe dening Pak Kasim menyang ngendi wae mung loro selo. Ora nganggo supir liya babar pisan. Soal bantu pembangunan desa, Pak Kasim iku wis yutan repis duit sing ditokne. Kejaba duit, Parto lan Parji ora keri tansah melu tandang gawe. Kala-kala yen oleh kerja bakti cedhak karo omahe Pak Kasim, diwenehi cemilan arupa gedhang goreng, roti lan kopi sarta rokok. Mergo saka darmane Pak Kasim kang kliwat wates mau, akhire Parto anak pupone kang tuwa kapilih dadi lurah ngalahake calon telu cacahe. Mula omah gedhe mau sakjrone telung dina gayeng lan ajek rame ditekani wong. Pesta keberhasilane Parto dadak dibelahake sapi loro gedhe-gedhe. Sakwijining wektu Pak Kasim antuk undangan menyang kampuse Parji kang kebeneran lulus ujian sarjanane. Parji kawisuda. Saklebare wisudan uga dianakake rame-rame pesta kaya kakange. Kanti anane pirang-pirang kegiatan iki, Pak Kasim kang duwe tanggung jawab memuaskan nafsune Diah Arianti ya malikane Kutut Siluman iku. Kelalen patang dino legi ringin gerowong iku ora diambah maneh. Pak Kasim karo Yositun lali mikir kewajibane minangka tebusan pesugihan kang diwenehake dening Kutut Siluman kang saksuwene iki wis dirasakne. Malah dino legi candake iya lali maneh. Iba kagete Pak Kasim nalika ngendangi manuk Kutut kang ana ing kurungan tiba suwung. Menyang endi batine? Pak Kasim judek. Wong lanang sugih kuwi bingung. Sing wedok ya Yositun melu nangis nglolo. Mergo ora bisa nemokake manuke kang wis menehi sembarang kalir wiwit saka mangan, sandang, omah sarta mobil lan pit motor barang. Ora keri oleh dadi lurah anak pupone lan oleh dadi sarjana Parji uga saka kasugihane kang diwenehake dening Diah Arianti mau. Mula Kasim lan Situn rumangsa dosa wis lali karo tanggung jawabe. Wis ana seminggunan iki Pak Kasim loro. Bisane mung sambat ora leren-leren. Digawa menyang dokteran, menyang rumah sakit lan menyang wong tuwa sing kesedhik sisan. Penyakite ora waras. Malah saya nemen wae. Parto kang wis madeg dadi lurah lan Parji kang wis sarjana iku tansah judek mikir larane bapakne. Luweh poyang panjingan maneh Yositun. Apa mergo bapake bocah-bocah kelalen ora menyang ringin gerowong iku? Ana dosa apa kok nganti kaya ngene? Batin atine Yositun ning tetep ora ana jawaban. Kabeh mung bingung lan bingung tok. Ing tengah wengi kang adem jekut iku, para tangga teparo kang rumangsane duwe utang kebecikan marang Pak Kasim padha ngumpul ing omah gedhong kuwi. Sak perlu ngendangi sing lagi ketaman loro. Kabeh padha ngrumpul. Ning ora ana sing wani klesian. Kabeh tidem. Kabeh kaget kepati. Bareng ana swarane manuk Kutut kang ulem ing jerone omah kuwi. Ning kabeh ora ngerti ing ngendi menceloke manuk mau. Anggung kang ulem mau ambal-ambalan ning manuke ora katon. Ing batin Yositun wis bisa ngrahita yen sing teko mau jelas manuk silumane Diah Arianti. Tangga-tangga lan sedulure sing ana mung tingak-tinguk
golek papane manuk kang anggunge ganter lan terus-terusan iku. Lurah Parto kang ana ing sandinge Pak Kasim teturon kaget kepati bareng weruh ana manuk kutut menclok ing sirai bapake. Sakala awake kaku ora bisa obah. Wong-wong sing meruwi padha kami tenggengen kaya kena dayane sihir. Kabeh mung lungo kaya kebo ora bisa obah. Senajan Yusitun sing rumangsa duwe manuk lan wis ngopeni patang taun uga ora bisa suwala. Bisane mung hahoh wae. Sing krungu kringete gembrobyos. Gitoke mengkiri, wulu kalonge padha tangi, prinding kabeh. Manuk kang tetep manggon ing bathuke Pak Kasim iku terus manggung. Lan bareng karo manggunge manuk mau, Pak Kasim klonjotan sambat loro. Ning wong-wong sing kadung kami tenggengen mau, ora ana sing bisa obah, mung meneng wae tanpa bisa aweh tetulung. Saya suwe sambat sebute Kasim saya nemen lan molat-molat sajak larane ora kena diampet maneh. Wengi tan saya ngremet alon lan angin wengi saya suwe saya kroso menyang Balung Sumsum. Ing jaba alon-alon grimis teko. Saya suwe saya deres sing ana kono tetep njlegedeg kaya patung wae tanpa bisa obah babar pisan. Bareng karo unine kutut siluman kang pungkasan iku, Pak Kasim mulet-mulet karo ilate melet dawa. Ora seronto manuk siluman iku notol ilat mau lan terus mabur. Ilat kang katut mau meh sekilan dawane. Kade isih katutan getih kang mili lan ngucur terus. Dene ilange manuk mau menyang endi ora ono sing ngerti. Saklungane manuk siluman iku wong-wong bali kaya sakawit bisa obah lan bisa omong. Pak Kasim kang ilate ilang iku molet sepisan terus ceblok saka amben lan tiba mengkurep. Wong-wong sing ana cedake enggal aweh pitulungan. Ning bareng arep diangkat Kasim wis tinggal donya.